Kacung Dao Suwun. Micil saking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega posor tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna pindha jala dhyana seri kawuryan Om Prabu kepareng ingkang rayipun Setyaki jumadung dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janawa. Nadyan kula inggih jumadung dawuh sinuwun. Weh. Kula inggih jumadung dawuh sinuwun. Sagi. Kakang Udawa lan kowe Praguta. Ingkang dadi wigatining parepaton ana ing Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya. Ya merga saka sungkawaning adiku Bratajaya lan Yai Arjuna sepisan. Nggone Sembadra wis nggerbini ngancik Sapta Candra. Monggo Bratajaya nampa wangsiten Jawata kudu siniraman dening Yai Werkudara. Kaping pindho kalenggane iki Dimas Werkudara malah murca saka praja. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layani jujolan usuli. Merga ana sowane saweneing Ratu Sabrang. Dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom. Jenenge Prabu Jaka Amijaya ya Prabu Angkawijaya. Dene sediane bakal ngayunake adiku Bratajaya bakal duwengku garwa. Nah, kuwi ratu sing mamak mumuk nista bebudene. Mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba. Iki lajeng keparengipun Koko Prabu. Sagi. Mandura Ndwarawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal, tigane ngemor. Tansah daya dinayan samad sinamadan, tulung tinulung. Klebu Madukara saiki lagi nandhang pepeteng. Awake dhewe wajib ngenteng-ngentengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula Sagi, Pathuk Naraja kemo syukuren kena diujung Saranaris nanging yen beguguk nguthawaton mangsa borong lehmu ngrampungi niki sendika Prabu yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula inggih nyuwun pamit sinuwun wah kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ngati-ati kebat mangkatha. Yung pamit. Wah.
Bocah Temenggung. Kahang grosro sumbar gatar watar bumi gonceng kumalu do guntur ketuk Sirun sawetawis dangu anggit kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung manggala yudha cumadhong rawuh sinuwun nadyan ingkang abdi pun krida manulugi nyadhong dawuh sinuwun bocah Temenggung iki mau aku wis kelakon sapejagung karo Raden Janaka nawala saka Sinuwun Prabu Angkajaya wis aturke ana ngersane Raden Arjuna nanging jebul surasane nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Warasembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Wah, lah salah. Kaya lanang-lananga dhewe aku ditantang Bandayuda. Mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe kabeh aja padha diangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Peruna. Mongko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke. Inggih. Mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun, nyuwun pamit, nyuwun pangestu kebat makato. Kepapak keprang guling mungsuh kepapak bawat nyobentar kepapakane ngaloka wah lah dalah iki ana satriya medhoke marang aku menthang kaya gandha madeg kaya andha. Walah brengose diplintir-plintir, mripate menteleng. Mandeng aku tanpa ketep. Ayo ngaku sapa? Takon karo aku. Satriya garba ruci Raden Setyaki. Ya Raden Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya. Ya Tambak Yuda. Tambak Yuda ya Wresni Wira. Wah edian. Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna?
Iki kadange Taruna. Oh, dulure Nom. Hei, Jaki. Kowe sumingkira. Gelem sumingkir? Ndi? Prabu Baladewa. Tak gethenge sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ora perlu ngepo singgol koncane Kowe Prabu Baladewa. Setyaki ngangkat duka mepalangi kridhamu. Babu bareng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak datam kene marganing patimu ngolena prapteng lampus kridhawandu. Muter. Aja minggat Jaki.
Aja Endol. Wah, nyaut godo. Ayo. Soy Udawa Sawa Krida Mandala aku ngantemo wah idian Ut ayo le sambatoy lut as cekloke yo jotos wah kowe sing jeneng Setyaki kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa Dayar Paranyata kowe Prabu Dewaratmuka ya ayo ndi Prabu Baladewa aku wegah nek kon mungsuh karo kowe ora perlu kepok koncane kowe Prabu Baladewa iki Setyaki ayo nono wah jeleh urip gigit siong pengapit tatas jangkamu kowe ya
Raja saiki. Iket song awel saiki. Soy Udawa. Oh. Ah. Saking jagat glaglaing bumi. Iblis keparat ratu apa is buta nek kepepet ya nokot. Saiki Udawa mundura. Pragata yang mundur tak trajange dhewe ratu kae. Iblis ra kowe. Ngopo iki? Panusmane jajalan keparat. Kowe daratmu kok. Ya, dasar ratu rupamu buta, gelut yen kepepet terus nyokot. Kowe ratu gragas. Ayo, kaki cokotan Prabu. Iki cokotan. Cokotan iki cokotan. Kosek. Setyaki to cokot Udawa to cokot iki cokotan. Cokotan. Ya, cokotan. Sorat tatanan wah gugu arepe dhewe nek kowe kepengin njaluk kaya adhimu Setyaki geget jong mengate blas ra ceceli tungkak motor kowe wah nek jajalas kaning pawone pelakak kowe blas motor kowe
matinan aku. Wah, bolote koyo tenipis tenan. Wah. Aduh. Wah. Lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh. Wah, ediane. Wadyabala. Gendera Candrageni digulung, nekuk penjalen diunduri wae. Wah. Tunggal kandhane siji pernai awit ewet lamun sinarna sanesing marcapada kena den westani ing jagat Sanyaruri ya ing Lokantara dumunung ing wukir Tenggoro puncahing Aldaka ing mriku gumelar kayangane para Jawata emba Swargamaya. Den westani kayangan Arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggreng Saloka. Lah sinten to ingkang dados gegunungane kang rengganing Guruloka? Menang awewisik Sang Hyang Nilakantha, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gwenda, Hyang Jagat Pratingkah. Nanging kondang ingrat awewisik Sang Hyang Bathara Guru. Duk nalika semana Sang Hyang Jagat nata nuju miyos sinewaka lenggahing bale Marcukundha Manik. Dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing Suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada ya sang resi aneka putra kaleres kadang wreda kinarya tuwangga tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa. Nalika semanten nampi sawanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangudas maraning griya ingkang dereng kawedhare lisan. Ayu
Anjra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre Sekar Gadung Ko Ngas Gandanyo Maweh raras rataning driya Kakang Naroda gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Jonggring Saloka jebul menika wonten sowanipun Widayata. Inggih Widayat Kakang. Prakancang warodayang Pak Pong Bu bolong kali cothe sapa sing gawe? Kaluhuran sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto. Ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Nggih, Kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombonging Tyas Ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting Ngosik Ulun lan tanggap marang kahananing Janalaka. Widayat. Yekti Ulun wis uninga mungguh apa ta ingkang dadi tekad kita sakti kepengin ngudhake urip kita sawutuhe kanthi asarira wahyu. Mung wae yen ngene ya, Nggir. Kita kudu pratitis nggon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun kesluru dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang. Krana ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula iku wenang ukur kodrate. Nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Ulun. Anggen kula makarti tanas sanes kejawi namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaget-saget badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi sarana satriya kala wau kedah pinter. Mboten namung pinter ngasta ing peperintahan ingkang linambaran tata krami nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus. Mboten umuk sesongaran, mboten aliting manah ngadepi dhateng ewah gingsiripun kahanan. Ya Widayat. Lamun mangkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedohi marang sifat wengis lan aja daksya semenang-menang krana jiwa satriya mono kudu bisa memulya marang kawula sarta ngentas penandanging wong cilik. Leng-lenging driya mangu-mangungkung
kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mengko dyahutama Om duh pukulun sangat ngaturaken gonging panuwun pamujuting sabda paduka pukulun dadosa sagunging lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun yaya ngger widayat ingkang pratitis nggon kita golek panitisan pukulun Narada kula nyuwun pamit pukulun Ya ngger ingkang praetna ngati-ati ya ngger. inggih Kakang Narada kemawon sampun ngantos negakaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Nggih, Ati Guru. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada rahayu ing tinemu raharja kang sinedya. Kakang Narada. Ingkang wonten wana Srangbaya. Nadyan papan gawat kaliwat angker kepati parandining kono. Ana titah ingkang nedheng Mahasingasamun ngisep sepining Supana. Nenggih panenggak Kurawa sang kadang nata ing Ngastina satru ing Banjarjungut Raden Arya Dursasana. Trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya. Amangun topo semedi sedakep salku juga ideming tekad alwung dadi tiping yomani lamun datang kasembadan sediane deni Ranggayuh wahyuning ratu mila datan nama muka lamun nuwuhake pangaribawa dadak sakala praptane Sang Pandya Betari Durga anggugah deni romangsah semedi kaget kadara wekasan Sang Dursasana. Tobat. Dursasana. Wah. Wah. Tobat lae.
Kayangan dandang mangure panas pangaribawane. Ora lido jare wong kadhaplok. Jebul ana titah ingkang ngedengake tapa ana ing alas serang. Ora nyono jebul putuku Pak Panenggak Kurawa Dursasana iki. Iki. Pabekti kula kunja pukulun Pandya Betari. Ya, tak tampa Dursasana. Aja kaget lamun ulun gugah marang nggon kita tapa. Banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana. Iki pukulun. Wale-wale menapa sak bebaripun nglampahan trajon utawi timbangan Kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kaprajendang wonten ing Jaban Rangkah samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng dados ratu kados Toyai Bogadenta sami sampun mukti dados ratu ing Turilaya lajeng Gerdapati Wersaya Pati Wersaya Windandini Naranwenda Kundaga Bimamuka sedaya sampun mukti dados ratu. Sedaya menika sampun mukti wibawa namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu. Monggo kula menika panenggahing Kurawa, adi-adi kula pun sami mukti. Kula kok dereng niku pripun? Lingsem kula pukulun, lingsem kula. Monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahyuning ratu. Sinten ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang Binathara. Menika pukulun pramila rehning paduka pukulun sampun gugah anggen kula tapa kepareng paring pitulungan pukulun. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mengko utama Om Dursasana reneng kepiye wae Dursasana wis tapa mulaja sumelang ulun sedya paring pitulungan. Waduh, atur sembah nuwun pukulun. Lajeng caranipun kados pundi menika? Nger, kalenggan iki Jawata bakal matedhake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat. Mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersaning pukulun Iwang Jagat Girinata. Wahyu Widayat bakal tak suwun tunggunen sawetara ya Nger Dursasana. Iki ngesahaken dawuh pukulun. Halo, entuk wahyu. Kagyatri sang kapirangu rirangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana Lae nganti gawe kaget ing atiku.
jroning aku ngamban antariksa sedya saning kayangan Suralaya. Lah kok aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahayane sumunar. Tejane manter. Nanging eloke kok ora mblareng iki wujude apa? Lan pancen kowe yen pancen kowe bisa tata jalma, mara gage kowe waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun Wulun Pandya Betari Durga. Loh, kok sik? Kowe wis ngerti marang Wulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure, nanging kula sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti kula kunjuk. Iya, tak tampa ndadekke bombong ing Kas Ulun. Banjur prasaja wae kowe kuwi sapa? Inggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Tobat. Kowe Wahyu Widayat. Yen ngono apa bener kowe Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan. Malah kelenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula Pukulun. Anglir bawan ingkang sinungwadi jagatnya kinarya momong sarira tunggal Lae, kepasan juga katuju ngene. Widayat nganti tarewangi aku bakal swanana ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Widayat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu dadak sowan Pukulun Jagat Girinata. Rene nyatane saiki malah ketemu ana kene, mula kowe manut tobat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku Dursasana ya Widayat. Pukulun nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun pana dhateng pranatan. Bilih Wahyu tumedhaing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparingan Purbawasesa utawi kamardikan. Kamardikan amile dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Mongko menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah. Yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saektine badhe ambabar katentreman ing jana loka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari. Tobat. Ngandhar-andhar dedungkur. Kakehan gunung sing tanpa guna Widayat. Yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana pola lakon tak ruda paripeksa. Yen kersa paduka mekaten, monggo yen saged Bolak lakon tak ruda paripeksa kowe Wahyu.
saya dalu aras abyor sorot lintang kangku wedap titi sonya wadya ratri lumrang gandaning pos pita karanggiwan putyanira sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang bocah bajang gireng angin Sireping swangang ngareka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung Sanghyang Pertangkapati ingkang jumedhul saking Brangwetan nadyan kalangan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tata sing kamanten dewasane neng wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara. Bumi konjeng mandelongang langit samudra Koca sumamburat pindha kena para banyune kang gunung lama bangkama watu geni katempuing bayu bajra ing akasa gumludhuk sora lir gelap sasra kakayon rebah kadya den babati katempuing pancara apa to pertandaning gara-gara bumi gonjang kanjeng lindhu ping 7 dina obahing jagat prakempa samudra kadya kinocak kopat kapit petite Sanghyang Ananta Boga gunung tarung padha gunung akeh kayusul keprapal katempuing latu mangalat-alat sumira sumunduling antariksa sumrambah kayang ning Jawata swaranira gumuruh lir gerah tekaping undaran Tirbawana Kawacandra dimuka kadya kinebur padhala mangambak-ambak udan barat salah mangsa bledhek tatit lelewiran mubyar pindha dedet Irawati gara-gara ing jagating pakeliran saged mung rumati mijilira parepat punakawan ki Lurah Semar Gareng Petruk Semawana Lurah Bagong ing samya gegojekan madaning ora ramba alon arire
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.